Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa tatlubu al-iwadu ala amalin huwa mutasaddiqun bihi alaika. Ini sing wajib sampean apa lho niki kula niku paling zaman ngaji hikam kalian Mbah Mun niku paling eling-eling niki madzhab niki madzhab niki. Kaifa tatlubu al-iwadu ala amalin sing huwa mutasaddiqun bihi alaika. Amkai fatat lubul jaza'a ala sidkin singhuwa yumuhdihi ilaika. Kefa halikoy opo tat lubu ngulai siro al iwado ing gendine amal. Atau opah amal. Iwat nemri manan opah. Kue ngulai opah ala amalin ing atase amal. Singhuwa kangute Allah Ta'ala iku mutasod digun. Iku dat sing marini sodakoh bihiklan amal alaika ing atase siro. Kowe kok nuntut opah ning Allah. Mergo kowe nglakoni ngamal, sing hakikate amal iku Allah nyedakoi ning kowe. Kowe iso ngamal iku. Cek eleke kowe. Amkai fa'alata khalikaya apa tatubu gole isiro al-jaza'an kiwalese amal ala sidkin ing atase kebenerane amal. Sing huwa kang te Allah iku muhdihi maringi hidayah sapa Allah. Ilaika maringi sira. Mula kau apa lo? Mula jenah apa lagi selamat dunia akhirat dan faham ya. Apa lo tengati? Jadi ikhlas itu so dilatih. Mula ni orang uang kok mulai darah ikhlas angin lu ya goblok cara macam tu kasar sahaja. Ikhlas itu gampang. Nggak perlu kemarat ya ikhlas ini. Gampang. Irwan, cari Abdul Hasan asal jadi sing sana gitu di murid ini. Iya lah, kau kok so nuntut opah. Ibat masih tembikai opah. Kau kok nuntut opah neng Allah gubi. Yang kau so ngamal itu kersane Allah. Saya itu kau so zakat itu ya duit Allah. Kau so solat yang merdu hidayah Allah. Bareng Allah semari kau so solat. Allah buat nuntut mari ni opah. Solat. Iku kau nuntut jaluk nopo suar. Kok ini so ngamal itu so ngko Allah kersane Allah. Bareng Allah semari ngamal buat nuntut ngekei. Iwat ngekei nopo. Iwat mana ni pengganti atau oh. Ayo aneh. Ya, jadi gampang, ada ikhlas itu gampang. Jadi kalau sekolah itu ini misalnya. Misalnya kalau kecelok wong alim, lu ilmu kulu kersane Allah. Aku iso ngalim diparingi Allah. Iso gelem mulang ning para santri ya kersane Allah. Kok bareng aku mulang nuntut Allah supaya ngopai mulang kulu. Aku iso mulang iso ngko hadiah ya Allah. Bareng wis mulang jaluk. Oh, pala wong kok aneh ngono. Goblok kok nganti ngono. Jadi itu galengnya tadi contoh fisik lo nyontok lah bolak-balik. Ya rugi itu tak kayak duit 1 miliar terus ono. Kini ini duit 1 miliar gue dagang. Bareng duit 1 miliar di gue dagang, berarti jadi 3 miliar. Bareng jadi 3 miliar terus kan suan kulo. Gus, kulo bisnis gue sukses 1 miliar jadi 3 miliar. Maka kamu harus memberi saya lagi 3 miliar sebagai bentuk hadiah. Mergo aku bisnisnya sukses. Bocah kok gendeng nih ngono, wong iso duit 3 miliar kok duitku 1 miliar. Barangnya sukses malah nuntut mana jaluk kalau melihat sebagai hadiah ini sukses. Saya ini saya tak takoi. Sama ini saya zakat dengan budi itu. Allah. Dia gendit sodako tidak ada yang ngisi ten. Allah. Barangnya kasih zakat kasih sodako Allah buat tuntut. Gusti, ojo mari ngisi zakat toh toh saupain di. Lalu kebet dor. Sama ini saya sholat kersane Allah. Allah. Gelem ngaji ya kersane Allah. Barang usia sholat nuntut ya Allah budi ya pahit sholat budi. Aku mulai cerita kalau kaifah, kaifah itu aneh. Mosok gue jalo opah, ambe amal sing Allah ngekei di amal itu neng gue. Faham sih kalau maksudnya? Ayo mulai gue aneh, uang kok ngono, uang kok. Faham sih kalau maksudnya? Jadi kan aku pengen latihan ikhlas sih ngoten. Misalnya kita di wong alim mulang. Mulang santri-santri sing ra iso salam tempel, ra iso ngekei seneng kowe yo eling ae. Aku ngalim ku ilmu saking Allah. Iso mulang yo kersane Allah. Aku zakat duwe yo duwe Allah. Ditetep kepengin zakat yo sing gerakno. Allah. Saiki yo wis kan zakat yo wis alhamdulillah. Ibu madzhab ya Abdul Hasan nopo asadari. Terus yo semanten iku. Niki kula waca sarai iki sing crita muride crita niku napa iku wali dalika sotoral muallif radhiyallahu anhu bi kaifa li juga kami dalika wasi qala al wasiti
dawuh sama menikuh sing mentengah-tengah. Qolal wasiti radhiyallahu anhu mutalabatul a'wat ala ta'at min nisyanil fadli. Mutalabatul a'wadi utawi golek opah ala ta'at ing atase ta'at iku min nisyanil fadli sangka lali fadli Allah. Sangka lali fadli. Jadi misalnya kata sekolah nanti ini sebagai wong alim diparingi mulan. Terus eling terus matur nuwun Gusti jenengan paringi mulan. Matur nuwun Gusti jenengan paringi salat. Wis ngono nak aku eling fadhole Allah. Eling anugerah Allah diparingi salat diparingi mulan. Lah nek aku wong geblek Gusti, wong pun salat kok jenengan opahi. Wong pun mulan lho jenengan opahi. Lho wong ilmuku sangka Allah iso salat sangka Allah bareng wis salat nuntut. Apa iku kudu karo rugen tak modali sak miliar bareng tak modali kok malah nuntut meneh sebagai opahi. Yang kopi yang bertiga itu malah nuntut. Nah, nuntut berarti lali fadhole Allah. Mestinya sampai eling-eling peparinya. Terus wasihilah Abdul Abbas bin Atha'illah an akrobi se'en ila maktillah. Terus ono Abdul Abbas kita koi an akrobi se'en ila maktillah. Sesuatu yang paling dadene Allah benci ini nopo. Fakola ru'yatun nafsi wa af'aluha. Yaitu ngelok awakmu dhewe. Dadi misale salat, oh gue salat banget. Misale sedekah gue banget. Pokoke tiap ngamal iku ngrasa kaya-kaya dhekne sing napa? Ngamal campur-campur tangan hidayate Allah. Jadi sesuatu sing marekno maktune Allah, bencine Allah, ru'yatun nafsi wa af'aluha. Nah, terus wa asyaqqi min dzalika lan iku luwih banget min dzalika tinimbang ru'yatun nafsi mutalaqatul a'wadi utawi nuntut opah ala af'aliha ing ngatasé nglakoni to'at utawa ing ngatasé prilakune nafsu ning to'at. Ya lek tenan kalau bali ni malah tak contohno ya. Terus mulo men tak iki iki tok sitok ya. Sampeyan salat kersane sinten? Allah. Iso salat iki daya banting Allah. Lho Allah wis maringi hidayah salat bareng kowe wis salat malah Allah kok tuntut meneh padahal gak sing wis maringi kowe salat. Ima iki tuh gale mau, kowe tak kei duit sak miliar. Tunggu lo duit tak melihat gue mergawe. Bareng sukses jadi tolong melihat gue tuan aku. Berhubung saya sukses maka kasih lagi 3 miliar. Ini semua gak geblek kayak gimana. Baru 3 irama turnu gue malah. Jadi itu lucu. Nah ya dimana disebut kaifa. Kaifa gue ngomong yang lucu. Dimana disebut kaifa. Kok iso? Maksudnya kok iso? Tatlubul iwado ala amalin singhuwa mutasot dikun bihi. Alaika amki fatwa kubul nopo jaga ala sitkin sinwa muhdihi ilaika. Jadi faham ya, mengenai ikhlas itu gampil. Kita orang madhab sa'adali ini itu gampil. Langgar kue orang ru'yatun nafsi. Kue yakin lah alim ya kersane Allah. Kue iso mulan kersane Allah. Orang ikhlas itu biya kersane Allah. Kue jaluk-jaluk itu isin. Akhirnya ya angel. Wong-wong usul itu sangel. Kita orang penuntut murid orang roh hae guru. Hae ini-ini. Ada sendiri hak ya sopo. Kue mulang ya kersane Allah. Murid iku raro hai guru ya kersane Allah. Wis kabeh kersane Allah. Soalnya masya Allah karena malam biasa. Lam ya aku nih soalah kaulah wala kuwata napa illa. Wis ngono soalnya damai. Wis urib wis. Wis baru naik darah mantan. Mulanya dari kitab hikam makomi dur. Badulah salam kajen itu nak bucah ngaji hiat. Ngaji hikam itu rapat yang sal. Jadi mergo kedur. Tak cara kula ya. Dhuwur ra dhuwur sithik gampang ngono ae. Paling gak wis bener kowe dhuwur ngono ae kok angel temen. Ora dhuwur yo kowe kok. Tapi nek aku setuju, tapi akhir-akhir ini ge beliau ge ngajar hikam di kata santri sendiri. Ya mesti cara kula jeneng hikam itu harus diajarkan piye-piye kok. Sing iso meruntuhkan dominasi setan yo paham-paham kados hikam. Nunggu to sampean latihan ikhlas nganggo dhewe ulama fikih cek repot. Ikhlas iku kowe ora arep-arep ngam ganjaran. Ikhlas itu ora peduli mbek sing nyek utawa sing muji. Wong fakir ana arifi ngono kan bulet ora karuan menjen ora fi ora ahli ne. Ngamal ikhlas iki piye? Ala yufarriqu baina zamika wa matihika. Kuwi ora iso bedakno antara sing ngelem mbek sing nyek. Mergo wong ku padha. Wong bulet ora karuan. Nang ngono ora spesiale. Nah kita fikam nang ikhlas itu gampang. Kok aneh. Lah piye ora ikhlas wae ben njaluk sapa nuntut sapa? Nuntut pangeran, wong pangeran iso mari niku hidayat ngamal. Bareng wis ngekek hadiah mbok tuntut meneh wong ora duwe isin, wong ora duwe. Gampang to?
Ya gampang ya. Ya wong kok nuntut hadiah. Hadiah sholat itu diparingi Allah. Kowe iso zakat yang nganggo dunyane. Jadi tuh kali misalnya ruhin tak kayak duit sak juta. Ini lo duit pak. Sekarang duit pak. Terus aku ngomong. Ini yang sak juta itu zakati. Terus di zakati selawai aku. 2% setengah. Dari aku membaliknya dengan aku. Sekarang ini hadiah merci kulam pun zakat. Ya iya, bagi zakat itu duit sopoh. Ya duit jenengan. Nah, kayak hadiah aku. Tak kayak duit sak juta. Lu kok aja halo. Tuh. Malah. Atau kira usah jalo atas nama iwat. Mohon malu, Kristi. Kenapa jalo? Gue senang wow lo jalan suka gue jalan malah senang pengiran pokoknya malah enak jalan buat tenang kalau gue fakir menuso jalan aja jajinan saya suka malah senang itu berarti antumul fukoro ilah ada jalan di alasan malah pengiran alasan senang kesini nanti kenapa lalu ini jalan suka nih saya suka mau gue zakati berarti gue malah bule dong iya rasa menunggu nol aja lo pengiran kesini gue nyium Gusti kula niku kiai, nak marep boten pantes. Mulai bukan itu ya, semalah ra payu nek kesalah ra payu, ngrayu pengenan niku ra payu. Gusti kula niku fakir, nuwun duwe. Sesuk nang nek sesuk fakir Gusti jale malih, ngono malah tenan. Murko tinggal tenowo. Tak nuntut barang tak dupu nuntut. Kisah ngeleng-eleng iki, oleh tawarai darane ge, sampean zakat kersane Allah. Duit sing mbok zakat. Apa kok iki iso sik duwe pangeran? Iso sujud dengan tubuh kamu. Lu sih mari jantung om sehat, boyo om sehat. Iso sujud itu kersane sapa? Allah. Diparingi genjet kepen sujud. Kersane. Bareng Allah kabeh sudah memberi itu semua ke kamu. Terus kue nuntut wong sing maringi hadiahku. Iku pantes to ora? Ya ora pantes. Mulane disebut kaifa kaifa kok iso kaifa. Piye wong kok ngono? Wong kok kami tetap niki jelas ya kaifatat lubul aywado ala amalin sing huwa mutasof dikon bihi alaika mosok kel untuk wal sing amal sing Allah maringi hadiah ning kuwe terus sedekah ning kuwe eling-eling ngene terus omong bahasa wong kata sulam taufik darani sebagai wong yakin minallah wa ilallah keyakin hidayah dari minallah saiki nak duwe duit misalnya dikuwe sedekah ya ilallah. Kalau mana muni sedekah iku ora usah kudu bekano kayaimu to gurumu ora usah. Sedekah iku paling apik ning keluarga. Syukur-syukur to guru to kanca, tapi nek dikane nabi dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu sabruse terus afdalura ajran allazi anfaqtahu ala ahli. Dinar paling apik iku sing mbok sedekahno to mbok gakno keluargamu. Dinarun anfaqtahu ana apa? Ala. Jadi pengen aku mau uang konsodako, tapi ujung-ujungnya paling abdul ini juga no keluarga. Kau agar keluarga sehat, ya Islam satunya no sehat. Nanti ya selalu naga mada yunfikun. Mereka tanya aku Muhammad, nak infak juga no sopo. Kulma anfaktum min khairin jifalil walide wal akrobi. Jadi uang panitia masjid itu serepot. Jadi, oh apa ini masjid, kajaran ini. Ya tetap ada kajaran, sedekah ini uang tua. Nah, kayak pengurus tamir itu saya seruat. Ambil orang tuanya kerang, ambil masjid senang. Jadi masjid dikagai, nak orang tuanya orang. Nah, yang Qur'an itu orang-orang wabil masjid di ikhsana. Sebenarnya wabil wali dia ini apa? Ikhsana, wane-ane. Masjid itu anggar kena itu sujud. Kesusini api, ya uwes. Mana api, teman-teman ini min akrotis. Nah, ambil fatwa ini tidak populer. Malah dia mau uang orang senang siari masjid. Bar saja saya padahal dia senang siar mereka lagi pengurus tamir akhirnya isin nama cite elek mereka pengurus lagi dek. Nah dia ni siapa pengurus kalau tarian masjid norak narik kau ngeliat orang di urusan dia uang ya ya bodoh iya sepuluh dia ni senang cite apa mereka lagi pengurus tamir. Nah seorang dia apa sih semang kita asli ini nak kita tahu. Eleng-eleng ya, jadi karena ikhlas ni ku yakin amal ku minau